Loh, yen ngono, bubar isak suarane lagu-lagu dangdut wiwit rebutan banter karo lagu-lagu tarling sarta swara saka stan-stan promosi maneka warna dagangan. Saya wengi, saya rame, lan sing teka tambah akeh. Pesisir eretan kang dadi pangkalane para nelayan sarta panggonan TPI, tempat pelelangan ikan ing Kecamatan Kandang Haur, Indramayu. Seminggu rame kanggo adicara sedekah laut. Sakjroné seminggu, para miyasa mina uga ora ana sing golek iwak. Prau-prau sing saben dinane kanggo golek pangupa jiwa. Seminggu iku uga dilerenake. Kabeh prau dihias, direngga-rengga kanthi maneka warna wewangunan, dipasangi gendera merah putih, umbul-umbul, rontek lan sak panunggalane. Sak perlu kanggo upacara pesta sedekah laut. Kabeh prau mau diparkir ana kali eretan. Sadurunge menyang tengah segara nglarung sesaji. Tekan titi wancine adicara kanthi nglabuh sesajen ing laut eretan. Prau-prau kang wis dihias sarana iring-iringan metu saka kali tumuju tengah laut. Kabeh ngetutake sesaji kang bakal dilabuh, sing isine endas kebo, kembang werna pitu, jajanan lan liya-liyane. Diwadahi ana ancak utawa replika prau. Saben bengi sakjroné seminggu, keramaian kaya pasar malam. Sakliyane dodolan uga tontonan. Ana tarling, musik dangdut, sulap, tong edan, lan kesenian khas Indramayu. Mula ora nggumunake, sing nonton tumplek-blek, tuwa enom lanang wadon ngebaki pesisir eretan. Suwandi lan Winarno, pemuda lajang iku, uga emoh keri karo bocah-bocah enom liyane. Ana ngarep panggung musik dangdut, wis kebak bocah-bocah enom padha joget, ngetutake iramane lagu. Suwandi karo Winarno banjur misah. Sakwise semayan mengko yen arep bali kanthi jam kang ditemtokake, ketemu ana ngarep warung kopi cedhak lawang mlebu. Winarno merga seneng joget, dheweke pilih menyang ngarep panggung dangdut. Dene Suwandi tumuju panggung tarling, sing bengi iku tarling sangkuryang saka kedokan bunder sing pentas. Dasar bocah nom, mripate jelalatan nyawang bocah-bocah wadon. Nalika susukan ing ngarep panggung tarling, panyawange Suwandi tempuk karo panyawange salah sijine bocah wadon penari tarling sing lungguh jejer ana panggung. Suwandi ngangkat tangane nalika bocah wadon mau nyawang dheweke. Wah, bocah iku jan ayu tenan. Swara batine Suwandi karo maju nyedhaki panggung. Luwih cetha sing disawang. Wanene Suwandi saya dadi bareng bocah wadon mau kaya aweh sinyal semayan. Suwandi mantuk, bocah wadon mau uga mantuk. Banjur ngadeg terus mudhun saka panggung, ninggalake kanca kancane methuki Suwandi. Kancane ora ana sing ngaru biru, gatekake wae ora. Mudhun saka panggung terus miyak penonton sing padha joget marani panggonane Suwandi. Tanpa sungkan-sungkan, tangane Suwandi terus dicekeli kaya pakulinane bocah pacaran karo setengah narik. Suwandi manut ngetutake bocah mau ngalih saka ngarep panggung. "Aang, dhewekan bae?" pitakone bocah mau marang Suwandi. "Hah? Iya. Sira meniki mengko belih digoleti bature?"
Boten napa-napa, pengen ameng karo Aang. Wangsulane kenya mau karo nyawang Suwandi. Sing disawang uga nyawang, kekarone mesem. Wong loro mlaku ninggalake panggung tarling, mubeng nonton stan-stan. Ora lali tangane kenya mau ganduli tangane Suwandi. Arane sapa sih Neng? Pitakone Suwandi. Triana, lamun Aang sopo? Jawabe kenya mau karo ganti takon. Wandi, omahe ngendi Neng? Eretan bae, kulon kali. Wong loro banjir mubeng nonton stan-stan dodolan. Tekan lot-lotan rokok, Suwandi ajak mandek, kepengin ngelot. Dheweke tuku lot kaya gelang, diuncalake menyang rokok sing ditata. Ana sing mung siji, ana sing tumpukan 3, 4, saka maneka merek rokok. Yen gelangan mau bisa mlebu rokok, bakal ngentukake rokoke. Nanging Suwandi bola-bali nguncalake, ora ana sing mlebu. Ah, Aang, coba ganti anah, njaluk sing pira? 2, 3, apa 4? Terserah, sesukamu. Gelang diuncalake ing rokok tumpuk-tumpukan 4. Ser, tenan. Mlebu tumpukan rokok 4. Percaya entuk? Maning, anu 3 ya? Iya. Gelang diuncalake tumpukan 3. Entuk meneh. Bareng wis entuk 7 bungkus, Suwandi ajak mulih. Mlaku-mlaku karo gandengan. Cira apa anggota tarling Tri? Pitakone Suwandi. Ora, biasa. Reang melu kanca-kanca ana panggung, saben ana pentas. Lah pacar sira? Agene ya. Lah yen weruh sira bareng aku kepriben? Apa Aang Wandi wedi? Ora kok wani utawa wedi ngono. Wong aku ya ora seneng kerengan. Lah ya wis, ora usah mikir ngono. Butuh mlaku-mlaku, seneng-seneng. Apa kepengin ora usah mikir neko-neko? Karang wis diniati. Oh. Angin wengi ing pesisir sembribit. Akeh muda-mudi sing mlaku-mlaku ana pesisir eretan. Ngedoh saka karamean. Siji lan sijine padha acuh wae. Mlaku gandengan, rerangkulan kaya ora ana sing gatekake. Sineksan rembulan purnama. Tangane Suwandi wis gubet bangkeane Triana. Bocah dhewe saya nglindot. Sumbrebet nggondo wangi nyogra irunge Suwandi. Kanggone wong lumrah. Gondo mau kaya dudu gondo lumrahe parfum. Nanging kaya gondo godhong pandan. Kene kok dianakake sesaji menyang tengah segara? Apa segara lor iki ya angker kaya segara kidul, Tri? Angker lan ora iki sing gawe rak ya menungso dhewe to Aang. Karo dene yen manungsa aweh pakurmatan marang panguwasa laut, rak ya belih apa-apa to? Wong saben dinane ngunduh asil saka segara. Padha karo ngajeni setan. Aang aja kandha ngono, Reang ora seneng. Sira kok mbelani setan to, Tri? Ah, embuh, Reang arep balik. Triana ngipatake tangane Suwandi. Arep mlayu. Nanging Suwandi cepet nyandak tangane, dadekake sing arep mlayu ora sida. Ya wis, maaf. Aku ora omong ngono maneng, ucape Suwandi. Batine Suwandi, eman-eman yen bocah ayu ngono nganti mlayu tenan, ora bisa golek gantine. Durung tanek anggone kenalan kok arep merucut. Kamangka karepe ngrembug bangsa alus mau ben Triana wedi. Terus ngruket dheweke.
Saka pesisir eretan, bocah loro mlaku-mlaku tumuju menyang prau-prau sing diparkir ing kali eretan. Sing wis direngga-rengga dina Jumat kanggo nglabuh sesaji. Wong loro munggah ing salah sijine prau, nutukake anggone seneng-seneng. Triana ngejak Suwandi munggah prau sing rada gedhe, sing direngga kaya omah nganggo payon duk. Maune Suwandi rangu-rangu lan arep ora gelem. Nanging Triana dhisik mlumpat lan mlebu wewangunan omah ing prau mau. Suwandi banjur nututi, mlumpat saka prau sijine, metu saka omah ing prau mau. Jegagik Suwandi kaget, meh bentukan karo bocah kang metu saka omah ing prau mau. Luwih kaget maneh, marga pawongan mau ora liya Winarno kancane. "Lho no, Wan, kowe kok ana kene? Karo sapa?" "Lah kowe?" Bocah loro padha udur-uduran. Merga kekarone ngaku tekan kono mlaku-mlaku karo bocah wadon jenenge Triana. Winarno kandha kenal karo bocah saka panggung dangdut. Dene Wandi kandha ketemu ana panggung tarling. Wong loro luwih kaget bareng wewangunan sing mau kaya omah-omahan payon duk ora ana. Mung ing prau iku dasare wujud sesek saka pring lan bocah wadon sing ngaku jenenge Triana ora ana. Dadi awake dhewe iki, selamat, selamat, kandhane Winarno. Dumadakan krasa ana angin banter ngobahake prau, ndadekake kesadarane bocah loro saya bening. Prau sing rumangsane mau jajar-jajar dempet saka prau siji lan sijine bisa langsung jumangkah. Dadak prau sing dienggone Suwandi lan Winarno kambul-kambul ana tengah kali, adoh karo liya-liyane, dicancang karo pathok ing dhuwur kali. Bocah loro denger-denger mikir oleh arep menyang daratan.